Tidak kenal. Tidak kenal lagi. Mata lagi. Ampun, bosku. Sepirone loro ati iki amarga ditinggal tapi loro ati iki piye Pak? Sik taruh dhisik tak genah. Oh iya kene Ben penak. ya Sik, nduk tak cukukne dhuwit. Pilihanmu wis tak siapi. Iki nduk taruh dhisik. salah bebere Lah gumbal ya lho. cukuk, kan ndak penak. Ya Mosok awake dhewe koyo ngene didegi gumbal. Butuhmu kae piro, Ken? butuhku kan 1000 to Pak. 1000. Terus tak kon lek iso tak kon golekne 3000. Oh, alamat cair iki aku. Wis iki wis. Jujuke yo, kowe rezekimu lho. Yo jelas. Jujuke nang kantor iki pas nek nganggur. 1000. Makasih yo, Pak. Wis ora jawe-jawe. Lah, alamat iki kok. Nah ngono. Alah, gak. Baleni semangat. Tak catet dhisik ya. 1000. Nah ini wong kareman. Ya gini, benda. Urusinya. Bisa 1000 iki. Kamu hitung, nek hitung yo karo mesem. Amin, Jadi, amin. Aku nggak bater. Bater pegel aku. Nah, Wis genep. genep. Ya hitungan dhewe to karo belajar ngitung. Iki mang kok kantor iso oleh gebitan ngene. Iki. Yang teliti lah hitung. Kalau diasemi, duit lek diasemi gampang moro lho, Nduk. Salah. Ki apa yo berantakan? Duit iki duit. Dukono, Pak. Ki sing terakhir genep yo. Iya, iki genep ya pokoknya Sik. genep. Alhamdulillah. Wis pas. Mas. Iki yo ngene lho, iki karo Piye, piye? janjimu kae. Iki sing 3000 kuwi 3 sasi. Oh iya. Tenan. Tenan. Iki malah 3 sasi kuwi diharuskan nek kok kantor iki ngono. Gimana tak aku lho sing solah panggan aku yo an. Tak solahne gayaku piye ngono wis mbuh tak atur. Lek karo awakmu bangga tak aku. Makasih, Pak. Iya lho. Sumpah makasih. Aja mbiyan-mbiyan tenan lho. Sing penting ora guyumu lho. Sing Apa? penting janjimu iki mang lho. Alah, titik oke Pak karo guyuku barang. Ya wis lek ngono iki wis cukup, aku tak terusne lakuku ya. Sun lho, Pak yo. Ya tak dongane jang babar. Amin. Tak mesti babar duwite. Amin. Ya. Ya wis aku balik dhisik. Hati-hati, Pak. Cair. Duit cair, alhamdulillah. Jan wadem tenan lek duit oke iki.
mari gerepamu. Iya, tak sama-sama kok kurang sithik. Piye? Yo, nang omah apa ora nggo? Gila engko ora iso aku engko sik nang urusan iki. Besok ayo. Ya wis, namaku sesuk. Anu karo totalane pisan jaluk. Oh, yo. Yo. Yo wis tak ngono, tak tinggal dhisik. Yo nyambut dulu aja mburi. Wis tak sawang kok kene wis marem aku. Ya wis iki mari sik nang arep narik nang daerah anu ngono. Yo. Wow. Yo, ganti yo. Ya. Many months later. Yo, raka sapa karo banyu putih yo. Ya Mas. Iki utangne yo. Piye to mamah hutang-hutang nek tolong sasi pegang hutang. Rumangsamu iki blonjo kene nggih dhuwit godhog gambar apa? Ya sing sabar yo nyambut gene aku yo 3 bulan rong bayaran. Terus itu tak poki yo lek wis totalan. Pitik urung turu lho tak poki lho. Kaya duwe pitik. Aku kesel so bersabar ya. To tenang. Rumangsamu ngene iki aku yo bingung lho ubetani. Tenang ae. Oh, kon tenang ya. To sesuk tak lunasi yo. Tenang ae. Tenang lho. Iya yo. Yo wis yo, aku tak balik kerja, aku tak gawe sik yo. Yo. Tenang lho janjine do ngapusine lho. Ya yo. The next day. Loh, kowe to, Mo? Kene. Ah. Piye, Pak? Omongku dini wis ana. Wah, piye to? Mo sepurane yo. Iki sik durung iso mubeng iki, lara untu iki. Apa ngene ae? Sesuk ae. Yo wis ora apa-apa, Pak. Wis aku tak pamit langsung ya yo. Ya wis, wis sik sepurane yo. Oh, Pak. Besok tak tere, sik tak gole tagihan. Oke. A few moments later. Permisi, saya mau ngamen di sini. Aku yang ku cinta. Boleh. Hatiku tempat ayah dan Itu koyo ngene lho. Wah. lanku Ah, tak mudahku lupakan tak mudah bersalah selalu ku rindukan desa aku yang bermain. le. Lah aku jeng kok apa to lele ngono kuwi. Jengkok sing guni, Pak. Wah, mulane orang ngutak marai panas. Ya wis. Matur nuwun nggih. Ya wis ndang kali ana. Wow, 100. Iki mathe
Ngamen ae cocok. Rindu lukisan patah suratan hatiku nan merindu. Rindu bayangan nan meliputi para cantik wajahmu. Oh enak oleh. Bijak. Seribu kata. Mengapa membisu seribu masa? Ora bijak. Bijak lho ora ae. Mungkin Tidak kenal lagi. Mata lagi. ampun bosku. Lawe lumah. Tapi neman pelangganmu lho, pelangganmu liyane ngupayahi men kadung cocok karo awakmu. Oh, pelanggan sing bar karo ora akeh orane kok. Lah aku yo ngomong nyapok lho. Oh wis. 2, 3. Amito. Sampai iki ya. Boleh. Ya. Ini tiket.